تدروا علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله صلوا على النبي محمد صل عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufiru lahu mattaqaddama min dzambi amma ba'd. Sareng-sareng Bapak kula dherekaken manunggung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunyo dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma ya rabbal. Ibu, Bu, niki rak sadran wis meh rampung. Nggih. Sadran nek cara Cilacap Purbalingga sami. Soalnya mengko rada ngalor Pemalang Kidul Belik esi sadran. Mengko nek daerah Tegal Brebes niku ngaranine wulan ruwah. Adan ruwah, sadran, Syakban. Nek kala wingi Rajab hurufe telu ra jim ba. Syakban hurufe gangsal shin ain ba alif nun hurufe gangsal shin saka tembung syarah kemuliaan, ain saka tembung uwi tingkat tinggi, sing nomor telu adalah ba saka tembung bir kebagusan, nomor papat alif niku saka tembung ulfah artinya kasih sayang. Dadi jenengan dua anak wadon dijenengi ulfah kuwi artine kasih sayang. Lah nek ulin tok ulin kuwi artine dolan, tapi nek ulin nuha n-nya double tasjid li ulin nuha artinya orang-orang yang berakal. Allahumma. Alif ulfah artinya kasih sayang. Nun saka tembung nur artinya cahaya. Syakban melebu manjing wulan Ramadan, mulane tanda-tanda ahli suwarga salah satunya adalah hafizil lisan, wong sing mampu jaga ngreksa karo lesane. Allah kepengin ora ketang sebulan ing dalam setahun kulon jenengan kon puasa. Sing puasa udu mung gayem tok, sing puasa udu mung mangan nginum tok, tapi puasa lidah saka ngrasani wong liya. Mulane ana kalimat gamin shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Ke akeh wong cendana puasa kawite sahur tekan beduk maghrib ya asline ora oli apa-apa, kejabane mung oli ye kencot karo ngeli pencot karo ngeli ora oli apa-apa, kejabane mung oli ye kencot karo ngelaju
alju rasa lapar atos dahaga. Roli apa-apa, mergane apa? Memang orang mangan, memang orang nge-es duren, memang orang nge-es campur, memang awan-awan orang bakso, tapi lidah gayem mau babai ngrasani kancane ngorek-ngorek lupute salahe batire. Mulane kadang kala kula jenengan seneng pol-polan ngelek-ngelek wong, angel kon ngelek-ngelek awake dewek sebab pancen angel ndeleng gitoke. Nggih. Lah iya, ndeleng gitoke tanggane kepenak, ndeleng gitoke kancane gampang, ndeleng gitoke batire mudah, tapi kon ndeleng gitoke dewek ora ya Bu ya. Ora bisa. Mulane kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Keake wong puasa ora li apa-apa, olihe mung kencot karo ngelak, mergane apa? Memang lidahe meneng anggone mangan, memang tutuk kulon jenengan mingkem anggone pada ngombe, tapi mbukak anggone seneng rasane kancane ngorek-ngorek salahe batire. Mulane kula matur dadi wong aja seneng madani eleke ngewong, aja gampang moyoki dosane ngewong. Wong nek senenge madani biasane tiru-tiru nglakoni. Gini apa mboten? Iya. Ana wong ngapunten jane mboten dosa, tapi kita wong iri drengki hasud. Ana wong bojo loro, kita dengan bangga mengatakan, wong kok bojo loro, kaya mampu-mampu ngempani. Mangsa ora kencoten kaliran, wani-wanine bojo loro, mangan dhewe kencoten kangelan. Malah sing esuke sing madani malah dheweke bojo telu. Mulane dadi wong tulung aja gampang moyoki wong. Nek cara bahasane ulin, wong nek senenge madani biasane melu-melu nglakoni. Tapi nek bahasane Kanjeng Nabi ya ana dalile, dadi kula matur ana dalile. Man ayara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong ngece moyoki madani dosane lupute wong, lam yamut hatta ya'malahu, wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni dosa hal sing bobote pada. Mulane nek ana wong lakoni luput nglakoni dosa, kula jenengan bukan ranah kita moyoki madani, tapi pripun Mas? Ngelingna. Wadene kita tidak punya kekuatan ngelingna, minimal dongak-dongakna atawa perintah maring wong sing bisa ngelingna, yang punya power, yang punya kekuatan untuk memperingatkan. Contoh, ana wong wadon ora bener, ibune aja kerasa dadi pahlawan, ngomong karo bojo lanang karena dia punya orang yang punya hak wajib ngandani adalah seorang suami. Istri misalnya polai ora bener, wengi-wengi keluyuran, rambut dadi cetabang ijo jan memper kayak pitik 5.000-an. Keluyuran tengah malam, ibune kadangkala suudon, misal kadangkala suudon ke si wengi-wengi ngapa keluyuran tengah malam rambutnya dirembyak set. Misale sing arep mari ngendi, ibune arep ngendi kae ibune aja langsung ngandani arep ngendi ya, aja langsung kaya niku, ngomong dulu karo wong sing berhak ngandani. Siapa? Satu, suaminya. Wandine iku adalah perawan sing dikandani sapa, matur teng pundi? Teng bapake, karena anak wadon adalah anake bapak, anak lanang adalah anake ibu. Dadi niki Ilham niki putrane Bu Irawati. Ilham putrane Bu Irawati. Ternyata Pak Mariono ora trima, wong sing melu gawe. Masalah kaya niku. Leres Pak Mariono leres, tapi secara ilmu Jawa anak lanang adalah anake ibu, anak wadon adalah anake bapak. Nganti acara muasani bocah, gila bocah nyong ora gelem manut dikandani angel banget masulin kepripun dipuasani dina wetone. Sing muasani siapa masulin? Tergantung anak lanang apa wadon. Anaknya nyong wadon, bapaknya sing muasani.
Anake nyong lanang ibune sing muasani, karena anak lanang adalah anake ibu, anak wadon adalah anake bapak. Kok bisa mergane anak wadon bojo butuh ramane, bojo butuh wali nikah, anak lanang bojo ora butuh sapa-sapa. Si butuhe apa? Butuhe modal. Butuhe apa? Pokoknya nek Mas ya, Mas nek ora 30 gram ke mertuane modot bae pokoke. Iya, anak lanang bojo ora butuh apa-apa, butuh modal nggo bojo. Nek anak wadon butuh wali nikah. Mulane secara bahasa anak lanang adalah anake ibu, anak wadon adalah anake bapak. Mulane rata-rata senajan ora kabeh, rata-rata anak lanang lulut manjane maring ibune, anak wadon lulut manjane maring bapake. Mulane bapak-bapak punya kewajiban gedhekna bocah anak wadon, bagusi anak wadon, mendidik anak wadon sehingga nantinya diserahkan kepada calon suaminya. Watazwijul binti, bapak-bapak yang punya anak perempuan punya tugas watazwijul binti, menyegerakan nikahaken anak wadon. Anak wadon sekaton dewasa wis perlu bojo, dibojokna selek, dibojokna jangan dikenang wereng, jangan dikenang reng leia. Mulane tugasnya bapak abot apabila punya anak perempuan lan dilala anake papat wadon kabeh, abot temenanan Pak, uli nggodoki anak wadon, uli jagani anak wadon. Mula niku nek anak wadon bapak-bapak rata memang rata abot. Kenapa? Ya niku ibu sudah tidak punya kewajiban apa-apa mergana anake wadon kabeh. Sing punya kewajiban gede malah justru seorang ayah menghantarkan anak gadisnya, menghantarkan anak perawannya sampai ke jenjang pernikahan. Selama proses itu didik agamane, unggah-ungguh tata krama dan sebagainya. Selanjutnya bocah matang perkara agama dan akhlaknya, barulah wadazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak perempuan, anak wadone. Allahumma. Nah niki jenengan mulane Dek Ilham Malik Ibrahim, waduh apik banget gearane, Ilham Malik Ibrahim, anak Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Maulana Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, angger bocah cendana Ilham Malik Ibrahim ngene iki. Kita doakan muga-muga Dek Ilham putrane Pak Mariono bin Mariono Ibu Irawati dadosaken lareng kang saleh ingkang alim, ingkang beto manfaat maslahat selamat dunia lan akhirat, dadi kebanggaan perhiasan dunia dan akhirat dumateng dang sepuhipun lan keluarga besar cendana umumipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Dek Ilham, kulo Ilham lare-lare cendana grup hadra sedaya kepengin mulia, kepengin selamat, cekelan sing telung perkara. Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Ibu kangelan kepengin mlebu swarga. Swarga kuwi duweke Gusti Allah, duweke kakine kula jenengan. Setiap orang punya kunci swarga dewek-dewek. Ana wong mlebu swarga gara-gara ngurmati biyung, ana swarga gara-gara tahajude, ana wong kecekel swarga gara-gara ngopeni anak yatim, ana wong kecekel swarga gara-gara gawe dalan nggo wong akeh, ana. Dadi kula jenengan aja gampang moyoki dan menilai kaya wong ora tau sembayang sing besok kepriwe, kaya wong ora tau zakat sing besok kepriwe, kaya wong tumindake kaya sing besok kepriwe. Aja gampang kaya niku, aja gampang kaya niku. Justru orang-orang yang menjadi walini Allah, wong nek dadi walini Allah, wali sing tingkat tinggi, yang pertama niku adalah di dalam kemiskinan. Kemiskin anake akeh
akeh. Melarat anake pirang, sabar apa mending tambahi bojone cerewet. Wali temenanan Bu. Mulane angel mlebu teng mriku angel, dan kula matur masyarakat Cendana kunci-kunci surga sendiri-sendiri. Sabar ngedepi wong lanang, taat karo bojo lanang kecekel surga, salat 5 waktune apik kecekel surga, jenengan punya kekuatan bandane akeh gawe dalan nggawa wong akeh ya surga. Ngopeni biyung sing lagi mriyang sabar ngopeni biyung surga. Duwe tangga kayung mandan angel kita sabar surga. Dadi sedaya wong niku yakin aja nganti pesimis tapi kudu optimis. Kadang-kala kita dibeten-beteni, kem besok rika mlebu neraka, kem besok sampean mlebu neraka, kem besok nek orang lakon iki sampean mlebu neraka, sing swarga nyongtok. Jare-jare swarga duweke kaki nembok. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Swarga niku rindu dengan 4 golongan. Rindu dirindukan surga. Jenengan kepengin mlebu tapi ternyata surga rindu 4 golongan. Misal jenengan rindu bupati tapi bupati ternyata rindu karo jenengan. Berarti lebih mulia mana? Lebih mulia dirindukan kali bupati daripada kita rindu bupati. Sama halnya kita rindu surga, ternyata ada yang lebih mulia dengan rindu surga. Apa itu? Surga rindu masyarakat Cendana sing kecekel patanggol. Pinten Bu? Sekawan papat. Pinten Bu? Papat ya ora papat. Al-awwalu hafizil lisan. Golongan nomor 1 wong sing dirindukan surgane Allah. Masyarakat Cendana, Candi Wulan dan sekitarnya. Nomor 1 wong sing ngreksan jaga, mampu ngreksan jaga omongane. De ilham lare-lare Cendana cekel sing telung perkara. Apa Bu? Banter orang lancangi, landep orang natoni, dhuwur orang ngungkuli. Landep orang natoni, landep cara Kutasari, nggih Mas Fajar siap matur nuwun. Landep orang natoni, landep cara Cendana bedog, bendok, arit, celurit. Tapi cara gulon jenengan ngerti singarane landep ngungkuli pedang, landep ngungkuli tombak adalah omongan omong sa omong. Contoh, barang halal dadi haram gara-gara omong. Barang halal dadi haram gara-gara rambutan halal napa mboten? Duren halal napa mboten? Oke, cengkeh halal napa mboten? Halal. Tapi ketika jenengan jiot tanpa ngomong, orang anak omong sa omonge dadine nyolong hukume haram. Tapi ketika jenengan Kang durene ya ada satu kalimat iya, Kang rambutan gonyong ya iya, sing mone halal dadi tambah berkah mergane anak omong sa omong. Tetapi kalau tidak ada kata-kata orang anak ijab kabul dadine haram, termasuk perkara ijab kabul bobot jowan mone haram. Begitu anak qabil tu nikah wa tazwijah bil mahril madhkur halan, saya terima nikahnya disekseni karo waline, anak saksi loro sing adil, anak waline, anak saksi loro sing adil, anak ijab, anak qabul, syukur-syukur bayar mahar, selesai. Wong bojo ora larang, sing larang apa? Gengsine. Nggih. Bojo ora larang, sing larang gengsi. Resepsi kudu sing megah, dekorasine sing 70 juta. Nanggap wayang ini itu, ebek ini itu, pokoknya esok-esok dangdutan, sorene bege-began, wengine wayangan, dina keloro esok-esok kenrongan, sorene drambenan, wengine pengajian, dina esok maning ngangsur BRI. Langge
Justru jenengan bojo, ngapunten Mbak, jenengan bojo niku apa ala kadarnya saja, penting wong pada ngerti sampai nikah sudah. Justru hidup yang mengkone sing temenan adalah hidup setelah resep, nggo sangu, besok mengarepe, ora dipol-polaken. Mulane bojo niku murah, sing larang adalah gengsine, mengkudukan, kudu wayangan, kudu resepsi gede-gedean, kudu dekorasi sing 100 juta, nek ora moh, nek ora isin karo tanggane, niku malah sing mari dadi kula jenengan mumet nepsu kedlurung raga singkat tempuh kabotan. Dadi wong aja gampang mewajibkan barang sing ora wajib. Wajibe adalah nikah. Nomor 2 wajibe adalah nek perkara bojo wong kabeh kudu krungu. Tapi kan ora kudu gawe acara gede-gedean resepsi sing larang-larang regane. Wajibe adalah nek perkara lamaran cukup 2 keluarga saja yang tahu. Tapi perkara bojo kabeh wong kudu ngerti. Saya ulangi, lamaran cukup 2 keluarga saja yang tahu, keluarga wadon, keluarga lanang, cukup rong keluarga sing ngerti, rusak pada ngerti kabeh. Tapi perkara bojone sekabupaten kudu ngerti temenan Bu. Perkara lamaran cukup antar 2 keluarga yang tahu, tapi perkara bojone sekecamatan sekabupaten kudu pada ngerti. Sekarang ora Pak, sekarang diwalik, lamaran gawe dekorasi happy engagement. Nggih napa nggih? Nggawa dekorasi sing regane paling ora 10 juta. Kemudian gawe fotografer sing larang sisan, blangkone NU ae. Inggih, HP-ne set, kamerane jejer ana apa. Begitu acara lamaran tukar cincin, selep-selepan cincin, selep 2 bulan bubar. Anten boten lho. Nih perkara lamaran cukup 2 keluarga saja yang tahu. Oh kae calon iki bakal kae iya ditongakna ya muga-muga cepet tekan hari H. Mergane kenang apa sing ngarane lamaran kudu sreg-sreg akeh werenge. Delala sing wingi-wingi pada teka, aku masih cinta padamu lah. Aku masih sayang padamu, apa kamu gak tega sama aku? Dan sebagainya, akeh godane, akeh werenge. Niku Bu, mulane sing arane lamaran 1 cukup 2 keluarga saja yang tahu, keluarga wadon, keluarga lanang cekap. Nomor 2 nunggon ini aja kesuwen. Api ke cepet-cepet duduk dina, syukur-syukur lamaran sisan ke duduk dina kapan dina neset, api ke dina kapan masulin, ya api ke bulan apa, api ke ya bulan sadran, kie, biar rampung, nek ora kapan bulan besar, api ngup ijab, ngadan, resepsi kapan-kapan pun boleh, tapi perkara salaman karo penghulu, salaman karo wali nikah mas-mas niku, api ke siji nang bulan sadran, loro nang bulan besar. Dinane kapan apike? Ya apike ya sing jeme 13. Minggu kliwon, Kemis manis, Jemuah pon. Ngaten? Minggu kliwon, minggune 5, kliwone 8, 13. Kuwi tibane ayam tentrem Bu. Wong sing jarane bojon kuwi sing penting ayam tentrem, bandane akeh nek karepe padudun pecucon wong, karepe marah-marah bae, semenetok. Padahal duitnya wis pirang geger bae mergane ora ayam tentrem. Kan kaya niku nggih. Mulane wong bobojoan konsepnya adalah kaya niki. Wong bobojoan terus para guru-guru kula konsepnya adalah lanang wadon padha ngomong padha duwe omong maring bobojoane. Apa? Dek, ana apikmu tak syukuri, ana elekmu tak tutupi. Dek, ana elekmu tak tutupi, ana apikmu tak syukuri. Ngaten nggih? Dan sebaliknya Mas, anak apikmu tak syukuri, anak elekmu tak tutupi. Wong kon ora duwe luput ora mungkin jenenge bae menungsa menung sok ora rumangsa, menungsa menus sing kakean. Gina bang nggih? Lah iya. Tempatnya dosa, tempatnya luput, tempatnya kelalen niku menungsa. Mulane dalam konsep rumah tangga
pun pada saling mengatakan, "Dek, anak apikmu tak syukuri, anak elekmu tak tutupi." "Mas, anak apikmu tak syukuri, anak elekmu tak tutupi." Bukan nih kita malah ngumbar eleknya satu sama lain gara-gara TikTok, gara-gara WA, gara-gara Instagram, gara-gara ini itu Facebook. Kita dengan mudah ngumbar eleknya satu sama lain. Niku tilaknat karo Kanjeng Nabi, "Inna syarran nas indallahi yaumil qiyamah ar-rajulu yufti ila imraati wa tufti ilaihi tsumma yamsuru siraha." Besok nanti kiamat Allah tidak akan memandang wajah-wajah siapa Mas? Wajah dua orang yang saling mencintai pada awalnya, tapi pada akhirnya mereka berpisah dan mereka kemudian mengumbar kesalahan satu sama lain. Onten apa mboten? Bareng bojo pegatan garing ngelek-ngelek onten apa mboten? Nang WA, Instagram, saling sindir menyindir nang status nggih. Kadang-kala WA-ne di privasi ditujukan maring kae dan sebagainya. Niku hati-hati Bu, yang sudah duren-duren roti-roti, biyen-biyen siki ya siki. Anak elekmu tak tutupi, anak-anak apikmu tak syukuri. Amin Allahumma. Sapa wong seneng nutupi dosane aibe wong, maka wong niku besok nang ngarsa dalem Allah ditutupi aibe kalian Gusti Allah. Tapi nek sapa wong seneng ngumbar ngelek-ngelek saling wong niku juga dumbar luput sale karo Gusti Allah. Naudzubillahi min dzalik. Alhamdulillah. Satu, hafizil lisan, wong sing mampu ngrasa karo lesan niku dirindukan gali swargane Gusti. Ana halal dadi haram gara-gara omong, ana haram dadi halal juga gara-gara omong sa omong. Mulane Bu, masyarakat Cendana uli duwe omong sa omong tembangan sing apik. Napa malih Cendana nggone angker? Leia candi wulan, candi rata, candi nata, candi wulan, Kutasari. Ki panggonan-panggonan gunung disekseni karo para gaib, sekseni karo para luhur. Mulane omong saomong sing ati-ati, mulane ngomong sing apik-apik mengko nemoni sing apik-apik. Leia jenengan misale ngamatur nang Cendana, Kinyong pucet arep meriang apa ya? Meriang temenan. Nggih Bu. Kinyong pucet arep meriang apa ya? Ndelala meriang temenan. Tapi nek jenengan omongnya apik, kinyong mandan pucet kayane tambah sehat apa ya? Tambah sehat. Mulane wong niku gumantung apa omong, ngane apa tembunge. Mulane ngati-hati dimanapun tempat, orang nang di papan, orang nang ngampau, orang nang gunung. Karena kita berhadapan bersandingan dengan makhluk gaib, kadang kala omong saomong kita disek seni. Aten nggih? Mulane hafizil lisan ahli swarga yang pertama adalah wong sing jaga ngreksa karo omongane. Nomor loro, ta'allil Quran. Ahli swarga niku nomor 2 adalah wong sing pada seneng mengkaji isine Al-Qur'an. Nomor 3, mut'imil ji'an, wong sing memberi. Ji'an jamake jaiun, wong sing pada kencoten, wong sing memberi makanan bantuan pada mereka yang membutuhkan. Mulane Cendana bagawe acara bagi takjil mangga, kolek-kolek budin bagi-bagi kena, kolek-kolang kaling bagi-bagi kena mangga niki dalam rangka ala berkah bulan Ramadan. Ditambah malih mut'imil ji'an, mut'im suka memberi, ji'an jamake jaiun, wong sing pada kencoten. Sing nomor 4, shaimina fi syahri Ramadan, wong sing pada berpuasa ing dalem bulan Ramadan. Karena kita mlebu bulan Ramadan, bulan niku kudu aturaken wong sing bangga bunga ceria atas nama Ramadan, bulan sing dimuliakan kali Allah. Ashhurul hurum, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Muharram. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Surat atau Muharram niki bulan sing dimulyakna karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Bulane 4 niki sarang-sarang Pak Bu, ing bulan Ramadan hafizil lisan, ing bulan Ramadan ta'alil Quran, ngaji Quran. Sing nomor 3 ora ketang apa yang kita punya, gawe opor ya banyune sing akeh. Banyune sing akeh lung semampu kita.
Mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora bisa sempurna ya aja babar blas. Maksudnya pimen semampu kita sebisa kita. Lah iya sempurna kayaknya rada-rada angel, tapi kan seorang-orang nih semampu kita sebisa kita. Bocah cilik pada urung bisa tahan maghrib puasa ya latihan beduk duhur, tapi bapak-bapak kan jam beduk duhur, bapak-bapak kan full lari-lari latihan koyo ngurung lare-lare di belajaran nang ibune konpu. Wah saya beduk gandengin. Oke puasa godong gedang esuk-esuk madang, puasa godong curing esuk-esuk nyanding wis engko dhuwur madang mengko magrib melu buka dalam rangka latihan. Mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora bisa sempurna dek ya aja babar blas. Artinya kita dituntut semampu kita sebisa kita. Salat ora bisa sempurna gara-gara perjalanan jauh. Ibune Purbalingga tekan Jakarta wong nyatane 9 jam 8 jam rada cepet ya 7 jam. Kulon jenengan ya sudah ana jam maka kosor digabung ya ana diketok ya ana. Seorang kulon jeneng tetap berusaha karena kita dituntut semampu kita sebisa kita aja. Kemudian babar blas. Mala yutraku kulluhu la yutraku kulluh. Niku kaidahnya apa Bu? Mala yutraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora bisa sempurna ya aja babar blas. Artinya sebisa kita semampu kulon jenengan masyarakat Cendana Kuta Sari. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Setiap bayi lahir nang Cendana diperhatikan tangannya gegem gitu nggih. Lah nek wong mati tangane udar. Tahu tuh mau wong mati nang Cendana tangannya gegem. Wis ngarep ngadusi wedi. Kuwatir dijotosi. Bayi lahir tangannya gegem. Kenapa? Ora anake direktur, ora anake kondektur, ora anake tukang kocap masih dia adalah sebagai anak manusia, dia punya kewajiban dan punya kewajiban gegem sing rong perkara. Ada 2 hal. Tugasnya Ilham, tugasnya saya, tugasnya putra putri penjenengan teng Cendana adalah 2 perkara. Yang pertama adalah nyembah datang Gusti Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon pada menghambakan diri datang Gusti. Nomor loro tugas saya lare-lare Cendana sewisi iman Islam yang kecekel. Nomor 2 adalah ilmu ditambahi. Kenapa? Karena punya kewajiban nomor 2 adalah imaratul ardi, memakmurkan bumi, ngereksa Purbalingga, bagusi Cendana, bagusi Kutasari, bagusi Indonesia. Pak Soekarno ganti, Pak Harto ganti, Mbah Habibie ganti, Mbah Gus Dur ganti, Bu Mega ganti, Pak Susilo Bambang Yudhoyono, Pak SBY ganti, Pak Jokowi ganti, Pak Prabowo ganti. Besok kapan insyaallah tidak nutup kemungkinan lare-lare Purbalingga. Allahumma minimal sakat Cendana ana sing dadi Bupati Purbalingga. Allahumma. Lah iya wis ana contone kok. Bisa ana contone. Candi Wulan nggih. Niku trah-trahe Bupati Purbalingga. Lho niki. Riyin Pak Triyono Budi Sasongko leluhure ya Candi Wulan. Nggih, berarti perek karo Cendana ya ora nutup kemungkinan. Bupati Purbalingga asale Kang Cendana besok kapan? Ya kapan-kapan. Tapi tidak menutup kemungkinan. Lah iya, imaratul ardi, memakmurkan bumi. Ana sing dadi polisi terus setanggung-tanggung jenderal bintang 3 munggah bintang 4 Kapolri. Ana sing dadi tentara terus setanggung-tanggung bintang 2 bintang 4 dadi panglima tentara. Nek pengen dadi bintang 5 tak aja. Bintang 5 aja. Karena itu adalah pangkat apa? Pangkat 1 Pak Sudirman bintang 5, Pak
Soeharto bintang 5, Aha Nasution bintang 5, paling pol mentok yang menjabat yang masih hidup bintang 4. Nah, dan sekarang Pak Agus Subianto, Pak Kapolri, Pak Sigit, insya Allah besok kapan 2050 atau 2100 nek kasih menangi kulon jenengan tidak nutup kemungkinan 2050 lare-lare Purbalingga ana sing dadi menteri catur kae ana sing dadi menteri, ana sing dadi wong agung, insya Allah. Karena itu tugasnya anak manusia, Bu. Lah iya nek kudu menungsa lare-lare Purbalingga, siapa sing ngerasa bumi? Kucing, bebek, ra adalah anak-anak lare-lare cendana. Maka manusia tangannya gegem ketika lahir, Ilham biyen tangan gegem naik lahir, mergane putra Mbak Ira itu punya kewajiban satu, nyembah datang Allah, menghambakan diri datang pangerane. Nomor 2 adalah ngereksa cendana, gulo wentah kutasari, bagusi Purbalingga dengan apa yang dia punya. Dia adalah seorang seniman sing apik. Dia adalah seorang kontraktor, bagusi desane sing apik. Dia adalah seorang pejabat, tanda tangannya payu tinggu kemakmuran masyarakat. Artinya ya kini kukulaturakan orang itu punya surga masing-masing. Pejabat surganya ya beda karo surganya kiai kun kaya pejabat ora bisa. Bedanya teng pundi? Kiai mulang, memberikan fatwa, memberikan arahan. Bupati tanda tangannya payu, lah tanda tangannya nyong ora payu tapi nang BRI nembe payu cret. Artinya apa lah ya, swargane wong beda-beda dek dewek. Swargane ibu beda ketika gula wendalare jos, swargane anak betik karo wong tua swarga. Bupati ya bisa swarga jalur tol dengan apa? Kebijakan kemakmuran cendana, kemakmuran masyarakat, orang malah nggo wetenge dewek. Nggih, dengan kebijakan bupati dalane apik, amal jariah bupati saged mawon. Orang yang punya pangkat dengan pangkatnya ngibadah, orang yang punya kekuatan dengan kekuatannya ngibadah. Mung terima pulpen tanda tangan cret dadi ganjaran orang mandek-mandek saged. Siapa sing duwe? Para penggede-penggede, pejabat-pejabat. Otomatis swargane bupati karo swargane kiai juga beda karena jalannya beda tapi saling melengkapi. Swargane kiai mucal, memberikan fatwa, memberikan arahan kepada umat Kanjeng Nabi. Lah swargane bupati ya bisa jadi lebih gede. Kenapa? Dengan tanda tangan bisa ngangkat derajat kiai, dengan tanda tangan bisa bangun pondok, dengan tanda tangan bisa gawe nama madrasah, dengan tanda tangan bisa numbasaken Quran saubo rampene. Kan ngaten nggih Bu nggih? Nggih, artinya saling melengkapi. Masyaallah. Lah iya bupati kon mulang masa jegosa. Lah siki bupati ini mulang yener mulang apa? Bupati ini melu mulang sudah punya bidangnya masing-masing. Lah iya, kiai langka bupati ya kepriwe? Bupati langka kiai nganggo wudele dewek, tidak ada arahan. Mulane kalau jenengan tindak tang alun-alun niku kan wis pas. Alun-alun Purbalingga niku wis apik. Apike teng pundi? Apik. Tengah-tengah alun-alun. Pinggire wong dodolan. Mereng golek ceblak, golek cimol cilok nang kono ana kabeh. Muter dalane. Nah, kan muter dalane wis liwat masyarakat. Sebelah lor ana pendopo, ngene nggih. Sebelah kulon ana Masjid Agung Darussalam. Masjid Agung Darussalam kanggo syiar agama Islam. Apal nyong ya. Esuk bengi kanggo ngaji akeh pisan sing dadi santri. Niki kancane Mas Dedi mau. Menara kembar menjulang tinggi digawe kaya Masjid Nabawi, kubah gede kaya tudung, kaya gunung, kaya umang nganggo topi tudung. Betul apa manik? Sudirman lho ten bareng ono. Lair nang Bantar Barang, pinter ngaji, gedene mimpin perang, sabdane kaya ratu kapanditan, gridane kena kanggo
disenengi nang mung suwe paling diweteni semangate kaya singa barong ora wedi ancamane tiapa. Sudirman mimpin perang gerilya munggah mudhun gunung mlebu metu desa. Terus mungsu dicegat nganggo udan barat dongane direwangi para malaikat. Mas Fajar mau ana mone modele wong naku dewek. Lah niki Mas Omong ngenten nggih. Niki Pak Sudirman, Mbah Sudirman niku punya jimat. Jimatnya apa? Ora pedot, ora lepas saka wudu. Salat ora salat, Mbah Sudirman kecekel wudu. Mulane saben mentut dut wudu maning. Dadi niki hebate Mbah Sudirman niku yang kita contoh dari masyarakat Purbalingga. Salah satu jimat Mbah Sudirman adalah ora tu pedot, ora tu putus perkara duwe wudu. Amin Allahumma ya robbal. Nggih, subhanul yaum rijalul ghad, lari-lari hari ini, pemuda-pemuda hari ini adalah pemimpin-pemimpin di masa yang akan datang. Mulane sampun tepat nika ketika alun-alun Purbalingga tengah-tengah lapangan muter bakul-bakul sami dodolan ekonomi lancar. Kemudian sebelah kulon ana masjid megah indah sekali arane Masjid Agung Darussalam, lore ana pendopo bupati, wetane lapas apa ya Bu? Nggih, kidule ana sekolahan, leres. Ya ana Alfamart Indomaret bareng nang kono, ana bank dan sebagainya. Mburine ana pasar Gang Mayong, leres. Ulin apal dening ya, sering madang. Jalan-jalan madang. Lah, nggih penting niku. Karena apa? Pasare ana, alun-alune ana, bakul-bakul ana, masjide ana, bupatine, pendopone ana, sekolahane ana. Di situ menjadi simbol kabeh kon bersinergi. Kenapa pendopo bupati ngarepe adalah alun-alun? Alun-alun kuwi adalah tempate masyarakat. Walaupun alun-alun kuwi tempate wong bingung. Lho kok bisa bingung? Iya, sing tekan deleng wong jakong, sing jakong deleng wong teka. Yang ngono sih ibune jalan-jalan yang alun-alun nembe teka mesti ngomong rame nih ya pada jagongan. Sing jagong melu ngomong akeh teman sing pada teka ya, pada teka kemritik mledek niga. Berarti napa? Alun-alun gone wong bingung, sing tekan deleng wong jagong, sing jagong deleng wong pada deleng-delengan citane. Tapi niku penting, tengah-tengah ada alun-alun kumpule masyarakat dolan nang kono, playon nang kono, jonjang nang kono, arep tuku jajan ya nang kono ana bakul-bakul apik, ekonomi lancar, sae. Lore ana pendopo bupati, pemimpin kabupaten. Sebelah kulon ada tempatnya para alim, para ulama mulang. Sopo? Para kiai. Burine ana pasar, tempatnya jual beli ekonomi maju. Ini penting. Kenapa? Bupati kudu diawasi karo masyarakat. Bupati kudu perkara para kiai ben mlakune orang nganggo wudele. Bikin acara masyarakat kumpul perkara bupatine. Bupati yang merakyat. Mulane nomor loro banter orang lancangi maknane apa? Wong pinter tapi ora keminter. Nomor telu dhuwur orang ngungkuli. Wong sing pangkate dhuwur kaya Mas Fahmi tapi beliau biasa saja. Artinya apa? Kembul karo masyarakat. Niki yang kita butuhkan. Ora dumeh, ora direk-direk. Nah, walaupun kita dadi rakyat tetap menghormati ngajeni. Tapi jiwa seorang bupati tetap kepengin kudune bersama rakyat bareng-bareng karo masyarakat. Tapi ibune ya aja geduga. Ono bupati teko dirangkul, bro. Ya aja kayak batire dewek. Iya kita biasa saja, bupati ini biasa saja, tapi kita tetap menghormati wong derajatnya beda. Beliau seorang bupati, jadi aja keduganan nemen ini bupati teka. Itu kan bupati merakyat, kita dengan pede yang rangkul. Halo guys. Halo bro, ya jaga yang niku juga tetap adab, etika tetap dipakai. Walaupun seorang pangkat lah, tetap dia andap asor. Amin Allahumma. Tegas dur orang
ngungkuli. Dheweke pangkate dhuwur, seorang panglima, seorang apa-apa dan apa, tapi kepada siapapun andap asor, unggah-ungguh. Niku sing disenengi kali masyarakat. Iya ya, kayak wonge pangkate dhuwur tapi biasa baik. Iya ya, kayak pangkate dhuwur tapi karo masyarakat tetap ngelembah mana, orang direk nah, orang dumeh nah. Amin Allahumma. De ilham kecekel telu, siji landep orang atau ni omong somong, loro banter orang lancangi. De ilham pinter tapi orang keminter, banter orang lancangi. Sing nomor telu, de ilham nanti punya pangkat tinggi terserah jadi apa, wong pangkatnya dhuwur orang ana sing ngerti, rezeki pati ndak ada yang tahu. Dan tapi kepada siapapun ngelembah mana, dan itu yang saya ugemi. Bismillah alon-alon dilakoni langge siapapun itu. Ngaten nggih. Niki mboten pengajian, niki ngaji bareng. Wong kula melu ngaji. Melu ngaji nek kula pengajian kula sembrana. Mergane apa? Marahi jenengan ana wong pinter diwarai, berarti nguyai banyu seg. Niki mboten pengajian. Mboten pengajian tapi ngaji bareng. Ben dadi wong sing pada ajine bareng-bareng ngaji, ben dadi wong sing bareng-bareng aji dunya lan akhirat. Amin Allahumma. Nomor 3, dhuwur orang ngungkuli. Dhuwur orang sekarang banyak sekali wong dhuwur pangkate karo sapa-sapa kepengin ngidek, karo sapa-sapa kepengin ngerendah. Nah, saya dan saya. Ngati-hati langkah wong mengatakan saya. Satu adalah Gusti Allah, aku dan aku. Karena yang patut sombong naming Gusti Allah. Nomor 2 adalah Fir'aun. Dadi nek jenengan gampang mengatakan aku dan aku, pilihan cuma 2, satu Gusti Allah, mesti jenengan boten. Nomor 2 Fir'aun, berarti nek jenengan gampang aku dan aku, berarti jenengan ponakane. Niki hati-hati. Mulane dhuwur orang ngungkuli. Fir'aun niku Bu, dhuwur niku ngungkuli, ngaku-ngaku dadi pangeran. Mulane ben pengen selamat sareng-sareng kula pribadi de ilham masyarakat cendana Mas, banter orang lancangi, landep orang natoni, dhuwur orang ngungkuli. Amin Allahumma ya robbal. Lare-lare punya tugas 2, tapi jangan salah, ibu juga punya peran penting meriatini bocah. Jenengan kenal Pak Soeharto napa mboten? Presiden nomor 2, bandane akeh napa mboten? Paribasan gunung bedueke Pak Harto nggih. Lemah duweke kae ngene sapa? Ngene Mbak Mayang Sari, turunane Pak Soeharto, mantune Pak Harto. Kae duweke sapa? Duweke Pak Bambang Triatmojo, putrane Pak Soeharto. Pak Soeharto niku mari datang lare-lare kaya-kaya pitung turunan orang tank. Menyatane Pak Bambang Triatmojo putrane nika bandane kurang lebih kala wingi ditaker 48 triliun. Kowe 40 triliun nek tuku kak dinggo tukok nadawat. Cendana kelelep kok banjir dawat, ora seneng sih. Tapi jenengan aja gumun. Iya ya Pak Harto bandane akeh, putra-putrane mulia, aja gumun. Kenapa? Sing kula gumuni dudu bagaimana akeh bandane ora. Yang kula gumuni adalah gemien pripun ibune Pak Soeharto uli mriyatini anak-anak. Lha niki. Dan dadi hari ini lare-lare kudasari anak sing mulia aja gampang sombong. Kenapa? Dek, muliamu hari ini itu tidak lepas dari priyatine wong tua. Kalau hari ini Anda ngemut gula rasa legil, kepenak rasane, kor gelem tirakat, pertanyaannya adalah mengko kowe mulia sing mriyatini anakmu sapa? Dan sing mriyatini putra-putramu sapa? Kalau hari ini kamu ora gelem tirakat, ora gelem priatin, ora gelem ora gelem puasa. Mulane kula mboten gumun. Pak Soeharto bandane taker truk triliunane. Mboten gumun, sing kula gumuni gemien kepriwe ya ibune oleh nirakati, dongane apa ya, puasane apa ya, nganti duwe putra hebat, duwe turunan mulia, duwe turunan wong agung, apa ya dongane, apa ya priyatine, apa ya carane, kan ngaten.
Ngaten, ibu aja gampang dieleg-elegi bandane 48 triliun. Aja gumun, sing kula gumun apa? Ibune Gemin primen oleh nirakati. Ibune Pak Soeharto asmanipun Bu Sukirah. Ya wong cendana apa ora ki Sukirah? Wonten. Halo Sukirah. Iya. Nyi Sukirah. Ibune Pak Soeharto, wong desa, wong Gunung Kidul, kersa priatin, kersa tirakat, kersa kencoten, kersa rekasa, demi anak turunan dadi mulia, demi anak turunan dadi wong agung, demi anak turunan dadi wong hebat. Lho nggih Bu, sing arane lemah blara taker hektar paribasan niku aja gumun karo bandane, gumun karo ibune Gemin kepripun oleh nirakati, apa priyatine, apa dongane jane apa jane sih kan kaya niku. Kita pernah saran kok nganti duwe turunan hebat, duwe turunan mulia. Alhamdulillah. Maka niki de ilham suatu saat mulia orane gumantung kuat orane Bu Ira, Mbak Ira anggone nirakati ilham nggih puasa. Lah iya, nek ilham ora gelem puasa, ibune sing muasani. Lah wen kok ilham ora gelem puasa, sing muasani anake nantinya putrane ilham sapa. Mulane saling nirakati. Lho niki Bu, japa serana tapa. Niki pembahasan angel. Wis berhubungan karo tirakat wis angel. Ki kudune ana kopine biasanya. Biasane kayak ini ku, angger kalau ngomong perkara tirakat biasanya kopine metu biasane. Tapi wong nggon sing gawe anu lagi sibuk nampa tamu ya, jadi ora kesaid, wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Suatu ketika Mbak Kanjeng Nabi niku ndongani. Wonten lare dan didoakan oleh Ibnu Abbas. Lare alit namanya Ibnu Abbas. Lare alit umur 10 tahun ikut didoakan oleh Kanjeng Nabi. Pinter Ibnu Abbas, alime Ibnu Abbas itu tidak lepas dari doanya Kanjeng Nabi. Mangke jenengan kondur putrane lagi bubu, oli ngepuk-ngepuk bocah, oli ngepuk-ngepuk bayi. Niku lagune aja sing siki-siki Bu. Jenengan ngepuk-ngepuk bocah dadane dielus-elus karo ditongakna. Nate napa mboten? Mboten. Lah biasane apa nek nurukna bayi? Bocah dipuk-puk bokonge, tapi semuanya dusta. Didoakan solawat atau niki mangke dalu lare-lare sami bubu dadane ditongani. Seperti doanya Kanjeng Nabi mendoakan Ibnu Abbas jadi ngalime kaya nika, soleh kaya nika, juga tidak lepas dari doanya Mbah Kanjeng Nabi kepada lare namanya Ibnu Abbas. Monggo pangken jenengan direkam ora apa-apa, ditulis nek jenengan ngerti lafale. Direkam ora apa-apa. Doanya pripun Mas? Ketika Nabi mendoakan Ibnu Abbas bisa ngalime kaya nika, doanya seperti ini. Tangan ibu ngelus-elus dadanya lare sambil jenengan mendoakan anak, apalagi anak lanang landepe luar biasa. Ibu yang mendoakan anak lanang, anak perempuan boleh, anak laki-laki lebih utama karena anak lanang adalah anak ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Yo pada ditirokna. Oke, yes. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ukhshu jawfahu hukman wa ilman. Allahumma ukhshu jawfahu hukman wa ilman. Allahumma ukhshu jawfahu hukman wa ilman. Allahumma ya ping 3 sing mantep. Ya Allah, isilah perut, badan, jasad anak Ibnu Abbas ini dengan ilmu dan kebijaksanaan. Jadi orang mau ilmu netrok tapi kebijaksanaan. Orang mau ilmu netrok tapi
sana. Orang mung pinter tok tapi juga bijaksana. Ini ku kan sing diarepaken nggih Bu nggih. Ya pinter yang alim, pinter tangteng tapi bijaksana. Ora egois, orang nganggo karepe dhewe tapi punya unggah-ungguh dengan cara bijaksana. Itu doanya. Allahumma ukhsu jaufahu hukman wa ilman. Allahumma ukhsu jaufahu hukman wa ilman. Amin Allahumma. Maka satu wis dituntut lare-lare kon pinter sekolah ngaji sing bener, juga jangan lupa ditopang priyatine ibu. Apabila itu ada anak laki-laki, ibune sing maju, anak perempuan bapak sing maju. Tapi kadang-kala bapak-bapak pada ngeper, ora lah nyong tak golek pahal baik, tak kerja baik ya, ibune sing borong, anak lanang anak wadon. Tapi intinya saling melengkapi, karena mulyane anak tidak lepas saka doa priyatine wong tua. Amin Allahumma. Kita sareng-sareng maos anu Bu Sayyidul Istighfar. Apal mboten? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Nggih. Ya sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tengriku wonten kalimat abu ulaka binik matika alayya. Tegese apa? Dadi wong cendana niku aja mung mikiri dosa tok, aja mung mikiri lupute tok. Ya Allah, aku akeh lupute, aku akeh dosane. Mau esuk aku nyolong beras jimpitan, mau esuk aku nyolong budine tanggane. Aja mung niku dong sing deling-eling. Oke, kita at-taubah minadz-dzambi, cepet-cepet jaluk pangapuran, jaluk ngapura datang Allah nggih, tapi sing deling-eling aja mung dosa, aja mung lupute tok, tapi juga ngeling-eling nikmate saka Gusti Allah. Mulane ana kalimat abu ulaka bi nikmatika alayya. Ya Allah, memang kula ke dosa lupute. Kula matur, setiap orang punya dosa tapi dengan cara yang berbeda. Saya ulangi, setiap orang duwe dosa tapi dengan cara yang berbeda. Ana wong sing dosane mlathoki galangane tanggane anak. Ana wong dosane mindhai patroke karangane tanggane anak. Akeh. Ini dipacul geser seperempat meter, ngesuk macul maning geser maning seperempat meter, genep 2 tahun dadi 4 meter. Hati-hati perkara badian, perkara hidup pertentangan niku. Ngati-hati Bu, ngati-hati. Lho niku dilegak-legak nandingin, ngaten? Dadi kudu dilegak-legakna. Niku dadi mriyang ora mari-mari bisa juga gara-gara nyerobot hake kanca batire. Dulur tangga teparone, wong liya atine gelak, kita belum jaluk pangapura. Mulane niki wulane sadran, mumpung sinang wulan sadran ora ketang nang petite wulan sadran, pengujungi wulan sadran, ayolah dilegak-legakna karo wong tua, karo tangga teparo. Mulane ana acara apa kae jujuk-jujuk ora ketang gula kopi nek cara ngene niku lembien. Sini kita wis jarang merganis gara-gara wis ana transfer. Anu ngene nyong dikirimi transfer klunding 200.000, klunding 500.000. Sekis masyaallah. Lah niki kalau zaman dulu niku gawa butin, gawa muntul lan apa dijujuk-jujukaken niku dalam rangka nglegak-nglegak. Nah, karo wong tua nglegak-nglegak nah karo kanca batir tangga tepak rone. Karepe apa karepe? Ben mengko mlebu bulan Ramadan wis fokus ngibadah wis ora ana beban apapun, mereka wis lega menungsa karo menungsa ing bulan Sya'ban. Begitu bulan Ramadan wis gari fokus ngibadah, fokus mensoma wa man qama, sapa wong puasa, wa man qama, sapa wong qiyamul menghidupkan malam Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dambi, dosane lebur dipangapura kali Allah Subhanahu. Allahumma syarate wahtisaban, bersungguh-sungguh. Itu pun juga semampu kita, yang penting kita sudah bunga bahagia. Mulane saben-saben arep Ramadan ziarah kubur, nggo ngarepi badak, wow,
pagere dicet, umahe dicet ya senajan sebulan ora puasa. Kan kaya niku, lah ya umahe dicet. Ngapa sih Kang dicet arep ibadah. Walaupun ora puasa tapi alhamdulillah. Niki bulan sing dimulakan kali Allah dikatakan Ashhurul Hurum, bulan-bulan mulia Rajab, Sya'ban, Ramadan, Muharram. Lah niki entek bulan Sya'ban badhe Sya'ban rampung manjing bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan, ighfir lana dzunubana, yassir lana umurana wa hasil maqasidana. Amin Allahumma amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubed bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubed cendana paringi slamet. Donga sapu jagat Imam Zarub dawuh ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekno kepemilikan. Pangkate tambah mundak, rezekine tambah longgar, kepenak. Niku ternyata doanya adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sapa wonge gelem maca donga niki rutin sedinane ping 100. Ping pinten? Nggih Bu, ora kata ora ke ora. Suwe nonton Ikatan Cinta tuli 3 jam wis ora pedhot niki sing diwaca sedinane badhe dibagi ya ora apa-apa tapi syukur sekali garap rampung sabu jagat ping 1 sedinane. Ping pinten? Dalam 1 sing penting rutin. Ngaten nggih, rutin nyuwun karo Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah niki diganjar karo Jawa niku sakat tembung ja'a rahmatullah, tekane rahmati Allah. Niki badhe mlebu mangsa sanga. Mangsal bulu wingi Februari bulan loro ya sisiki tapi niki badhe manjing Bu. Mangsa sanga niku udan disertai gluduk. Udan disertai lan nek mangsa bulu angin berubugan, angine gede. Wis kelakon nggih. Kala wingi angine wong ana apa ning gunung ora pati ya sing gede banget ning gone kula Cilacap angin saka laut lan iki gede lan iki wis ilang angine gari mangsa udan bledek jemeder der. Iya sing arane bledek niku der. Ora tau tuwunana bledek cendana menene crit ora ana ya. Bledek menene der. Niki mangsa sanga badhe mlebu mangsa sanga. Ya Allah nggih, berarti jantungnya sehat jenengan ngaten nggih. Amin Allahumma amin. Moga sareng-sareng donga dhateng Allah, muga-muga keluarga besar Mbah Irawati Kalimas Mariono dan engkang putra De Ilham sak putra-putrane, putra-putrine lan masyarakat Cendana bareng ana wilujeng selamat berkah. Amin Allahumma. Masyarakat sing guyub rukun, desane sing baldatun thayyibatun warabun ghafur, adem ayem tentrem, tinggene sing betaih, kebak kelawan keselamatan, kebak kelawan kebagusan, adoh saka malapetaka, adoh saka huru-hara, adoh saka sebel puyeng. Amin Allahumma amin ya Allah. Enggak. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah
Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa tahrina wa lana Muhammad Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa na'amtuka wa na'ala bika wa bika mastata'tu bika min syarri ma sana'tu wa bulaka bi ni'matika alayya wa bi dhanbi faghfir li dhanbi la yaghfiru illa anta bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin rabbana bisana wa la rahmana la nakunna minal khasirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa min jamil awali wa la taqdir nabiy jamil hajat wa tutahhiru nabiy min syarri nadar wa nabiy adaka la tarajjat wa nabiy min syarri hayati wa la talmamatin wa ta'ala kulli syai'in ya ghayyath 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli du'atin wa 'inda kulli syiddatin wa ya rajan qabdil yadi ya ghayyath qanatin bid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa alihi rasulillah wa barakatuh salam alhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lapat kula pangapunten ingkang kathah donga dina nggih Bu nggih. Donga dina muga-muga kula jenengan paringi waras selamat berkah bahagia adoh sebel puyenge adoh huru harane adoh malapetaka anane mung selamat mulia bahagia dunya lan akhirat. Amin. Lapat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hey